Kuyo marah. Oh, iki pakai bahasa iki, Dek. Iya. Tuwe ning arep ning guri. Padha diundange lho. Sabar, sabar. Aja suwi. Sabar. Lho kok ndi wong tuwa ra Jangan sapa iki? Sopo tuwek? Jangan sapa? Lapangan cocok. Kowe iki tuwe ra keturunan. Tuwe ini ning arep ning guri. Manut aturan sama Dul. Dul. Ayo itu sapa? Ayo ngedelok sapa kowe ayo. Kowe iki lho. Langsung sing diomongi awakmu iki lho. Cara tengah itu goblok ning arep cengo, mburi cengo. Ya wong antem. Yo milih sing ndi? Yo. Wah, antem kan wani yo. Kowe tengah. Kowe tengah. Wani tengah. Aku seneng aku ya tengah. Lho. Nyapa ngono. Biasanya nek iso. Nek kecepet piye? Nek tengah kecepet kowe. Aku seneng ditepet kok. Dari. Iki omong Masa? ditepet apa ora? Ojo. Masa yo tindhe iki koyo udu to. Cangkemmu yo Ojo enggak.